Oh, ini kolang kaling, Bu. Iki niki napa? Kerager. Iki? Oh, sing isine kacang. Pon pirang tahun ning ngene, Bu? Wis. Heh? Sang. Oh. 15 tahun pon. Pon 15 tahun. Kita nak ekrot cilik saniki pun nanti anak. Angge, mantep mas, pengen 15 tahun. Sini pun mboten nomor apa, Bu? Pun pirang tahun, Bu, ning kene, Bu? 13 tahun pun nenten lho. 13. Mantep. Seragam ni mah. Ojo. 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 Mantap.